dene panjenengane wis nglulusake mungguh apa kang dadi panyuwunmu. Inggih Kyai. Nuwun sewu. Menika Kyai kok nuntun Wadyawanara semanten kathahipun gek ketingalipun kok sami wuta sedaya. Iya Sempati. Iki Wanara saka negara Pancamati balane Sinun Prabu Rama. Dene sing ana ngarep iki jenenge Raden Anoman dutane Prabu Rama ingkang kautus tumeka marang Ngalengka saperlu nanjihake apa pancen Dewi Sinta ana kono. Iki mau padha mampir marang Gawa Windu nggone Sayem Praba. Ana kono padha disuguhi woh-wohan banjur padha dipangan. Ora ngerti ya jebul woh-wohan mau wis diborehi wisa daru beksi. Mula bareng bubar mangan terus padha wuta kabeh iki. Jebul Sayem Praba kuwi selire Rahwana sing pancen ngajab bakal mateni duta saka Pancawati mau. Mulane iki tak tuntun aku bakal golek usada. Yen pancen dene Gusti Kang nyipta jagat isih dikeparengake melek, muga-muga enggal antuk usada Sepati. Nuwun sewu Kyai. Ya piye? Menapa kepareng menawi kula badhe nyobi ngusadani Kyai? Mila kula wani nyobi ngusadani sabab anggenipun wuta para wanara menika mboten wiwit lair. Namung wuta amargi kenging sengkala arupi wisa utawi racun. Lah ya monggo. Yen pancen kowe bisa miradati Sepati, kula suwun sedaya para wanara keparenga sami nyenyuwun ing lebeting batos dhateng pangeran. Kula badhe nyobi ngempakaken cucuk kula menika. Wisa saha racun ingkang mrewasa panonipun para wanara badhe kula tutuli saha kula tetesi iler kula menika. Mugi Gusti ngijabahi tumuli sirna memala ingkang sumandang wonten netranipun para pragosa menika Kyai. Waduh, Sang Garuda Sempati, kula ngaturaken panuwun tanpa pami nggih Kisanak. Inggih. Awit asmaning para kadang wanara ugi ngaturaken panuwun Sang Garuda Sempati. Inggih. Dawah sami-sami. Tiyang gesang menika kedah tansah tulung tinulung kok Raden. Ayo Gong golek turan iler Gong. Garuda nek ampuh meneh jare mung krungu iki wujude Garudane iki kaya ngopo. Ayo Gong, ayo golek udar iki. Tekene sapa nutuki sirah iki. Anu mbok kula nyuwun welas. Sih kawelasan panjenengan Sang Garuda, kula nyuwun iler sekedhik men. Kersanipun saged nggih nyawang Padang Hawa. Menika sanes munyuk kok nggih wuta. Niku patrape malah ngungkuli munyuk. Kono tambanono. Wih, ilerono kuwi. Nggih mriki. Ya kene. Tak cucuk mripatmu. Ilang no. Ya kene. Kowe ndonga. Po iso Petruk ndonga. Semar iki. Nino. Lailere ndi? Sik. Rasa ngono. Malah kebroh no raine. Lho, wah, iso mak biar. Garuda kaya ngene. Truk. Golek nailer, Truk. Taileri dhewe kene. Wong esuk-esukan ngene iki mandi-mandine. Ora sudi. Ngene, Truk. Ngene. Bocah motombo ya melu jane malah apik wutoke Gong kowe Gong.
Mbahmu iki. Nek ora wuta iki malah tok nggo njajari pahmi ae. Nek wuta rak ra roh. Aku gak ono ilere sapa sak-sake. Kene tak cucuk wah iki kekamban mata iki rada angel iki. Cerewet. Urung. Urung ketok urung. Urung. Loh, kok urung iki? Sing kuwi pancen ra wit cilik kok. Oh, pancen PC to Bagong iki. Wong kok senengane maido. Raden Anoman, wis waras kabeh para wanara. Enggal ngelak wanci budal apa marang aweng kok. Iya, keparing, nuwun pamit. Raden Anggada wonten dawuh Kyai. Pancen mung tekan semene nggone kudu nguntapke Raden Anoman. Oh, mekaten iya. Ayo, malih kepara kabeh para wanara nyenyuwun marang Gusti Kang nyipta jagat, muga lebda ing karya nggone Anoman Dinata Sang Sri Rama Badra. Ngestaken dawuh Kyai. Kyai, kula iki badhe nyuwun pamit. Kula badhe nganglang wonten ing bawana. Iya, Garuda Sempati, muga manjing dadi seduluran Garuda Sempati. Jagat Dewa Bathara kesengkan nggonku lumaku nganti ora weruh yen ana gunung jenggelek ana ngarepku. Tak sandung nganti kelenger sawetara. Eloke kahanan bareng aku wis eling kok ora ana gunung iki mau. Kok katon ana pendhita tuwek nyedhaki aku, sanak kowe iki sapa? Sumurupa Anoman. Aku iki kadangmu Tunggal Bayu, aranku Resi Mainaka. Ya aku iki kang wujud gunung sing tok sandung mau Anoman. Weh, ladalah. Kakang lawang kepengin kepethuk sedulur kok dadak mimba gunung bareng. Wis ketemu ana wigati apa Kakang Mainaka? Aku melu bombong atiku dene ana kadangku Tunggal Bayu kang antuk pangkurmatan dadi dutaning Sang Rama Wijaya. Kang mangkono ora ketang mung sak klungsu aku kepengin melu du sabiyantu marang kowe Anoman. Ya, matur nuwun sadurunge Kakang Mainaka. Mara gage iki tampan ana wujud jambu, aran jambu Dipa Nirmala. Tumuli pangan endi? Kasiyate jambu apa Kakang? Apa mung mahanani wareg? Kejaba tuwuk sawetara uga ing selawasmu ngayahi dharma luhur ora bakal ketaman lara. Oh, matur nuwun Kakang. Awit saka sih pambiyantumu. Wis ya Kakang aku njaluk pamit. Tumuli nutukake lakuku Kakang. Ya, muga tansah manggih hayu rahayu Yayi.
Wiragana Risang Ramandaya mati ana yaksa gong cangkrama namane Wilkataksini jejagi jroning warih badhok ulam tanpa tuwuk kacarita mangkono wis ndeblas lampahing Raden Anoman ngambah Dirgantara ketingal ketap-ketap sumusup ing Himantaka ing cipta mugi enggal prapting pura ngalengka Kocap lampahe Sang Anoman wis ngungkuli jembaring samudra nalika semana ingkang mapan wonten ing samudra kumricik swarane Kocap kacarita nalika semana kombak kombul ana madyaning samudra ana abdi dalem juru silem ing Ngalengka ang Apes Diyu tutupnya hanggegilani nama Ditya Wilkataksini gandeng landhep penggandane tuwin permana paningale nalika ngungak manginggil wonten barang kang nyelwadi dasare pinatah anjaga marang katentremaning praja Ngalengka mula sabarang kang kumelip diserot mesti kamplung ana waduke duping nguningan iklebate Sang Anoman kagiat gorokasan Sang Wilkataksini abot mundi dawuh saka ngisinun Prabu Rahwana kinenjaga marang katentremaning praja Ngalengka welah dalah durung suwe nggonku ngambang ana ing banyu kayana kang kumelap wah kok nyolowadi ya tak seret kamplung ning waduk wah ya jagat Dewa Bathara ora weruh sangkan paraning bilai teko iki aku diserot nganti mlebu ana jero weteng sing nyerot aku iki bangsane apa iki buron banyu apa malah buta sing tunggu segara mbuh redep ora perlu ngurusi sapa sing nguntal aku sisaning kekuatan kuwi iki tak kulumpukke tak nggo jebol waduk iki
buta murang tata wani nguntal kelawan Anoman ing kene marganing patu jebol wadukmu mbacutke lagu iki meh rahina semubang hiwang aruna kadinetraning uga rapuh sabdani kukila ringkani karasa keter niki duning akung luwih sing Bini panco papetoking hayam wana ring pagagan marahang permara ngarabasa kusuma ring paran ayasana jagang jero beteng kandel praja ngalengka ing gegana kareksa garuda kang karem mangsa daging gunung jurang pereng rinajegan madya yaksa dian Anoman kepati ngati-ati tinangguh wanci dalu ndenyemanjing pura ngalengka kanthi aling-aling wayangane gegodhongan amping-amping wit-witan marambat malembar panging kayu-kayon temah lulus raharja prapta papan kang sinedya sinigeg ing mangke mapan wonten ing taman saka kaya rinujit kingkin warnanira kang sinebat Taman Argasaka. Nyata hendang Taman Argasaka ing Arcapada datan wonten kang ngungkuli. Ora mantra-mantra ngalengka persasat mapan ing kasuwargan kang ijawantah. Wiwit gapura nganti prapting wit-witan sing kirpulan sesekaran kang gandane wangi. Nadyan padhange wancirina ewadene datan ana hawa panas. Semoga yen wanci dalu kepara hawa anget kang rinasake tur padhange kepara malah ngungkuli rina. Tengahing taman wonten wanita kang ketingal nandhang sungkawa, lah menika warnane putri garwaning Prabu Rama Wijaya kang sesilih Dewi Rekyan Sinta. Ketingal sang Dewi hangure rikma panjang tumu manggigir prapting ndur wadidang. Nadyan-madyaning taman kathah sesawangan kang endah tur semake parandene datan bangkit anglipur marang duh kitane sang Dyahayu.
para saya tumlawung penggawe Sang Dewi labet amung tansah ketinggal citranipun ingkang Raka Sang Paramahadra. Sekedhik wonten raos pajar awit saking prigeling Dewi Trijata putra Sang Gunawan Wibisana ingkang hanggo ngatur panglipur dhateng Sang Dewi. Siang Rati Dewi Trijata datang pisah sarikma kelawan ingkang Wasinta. Dadak sakala wonten semanten Natakari lan swanten ingkang hanguwa. Nimas hayu rakyan cinta wong manis Trijata wengakno korine. Tobat. Wah Dewi, ana apa? Menika Prabu kepareng rawuh. Aku ora gelem sapa temon. Trijata, kosek ta. Wong gaweane akeh kok ya bengok-bengok wae. Wene wong nembang ora dibukai lawang. Buka. Kono-kono tinimbang kowe nampa duka inggih saking dawuh. Inggih sekedhap. Tobat. Kaya seneng duka lho. Nah, mbok ngono. Wah. Ayo. Ngapa? Wah. Wah nek wong bengok-bengok ora dibukai lawang karepe piye? Ya nyuwun pangapunten ya gawean iki akeh kok ya. Yo. Ngene pikir ngene. Musti kaming prawanodya mujiwate Nimas Sinta wong ayu setinik-tinik tolen awakku dimen mari nggonku gandrung Sinta. Hai wong rerucit ati marang son kang nandang uyo. Apa cacatipun Kakang? Aku Raja Agung Surasekti sinembah para ratu. Sugih Bandaraja Mbau Danda Nyakrawati. Sinta, aja lelewa. Tambuana pun Kakang Nimas. Turutanapun Kakang plantah ingsun duwa manis. Wah. Ndak toi pati nggonku nyidra kowe. Beteke tresnaku sundul langit. Pagene kowe ora gelem. Nolea to. Tok toleh wis lega aku. Sawangen wae wis lega. Rakyat Sinta manut sun lela. Sinta, nggonku ngemis-ngemis
Aku ngemis-ngemis tresnamu. Kowe mung tansah lelewo. Wong ayu. Noleo aku Sinta. Tak elingke. Sawangan aku Sinta. Ayo aku tolen. Sabare menungso ki ana watese. Janji kowe ora gelem nuruti sing dari kekerepanku. Lah prawoso kowe. Bapak. Wah. Lang-langing driya mangu-mangu. Mangungkung kanduhan rimang. Tricana. Wonten dawuh. Aja mbok pamengi. Pancen Sinta ora kena dieman. Yen ora tak perwasa muka dhewe gelem ngladeni aku. Sampun Wa Prabu, sampun keparenga sabar saking sawetawis. Kowe ngerti dhewe. Saben-saben ingsun manjing taman, wakmu Sinta nyingkur karo aku. Janjane ngopo? Apa isin? Apa isin nyawang aku Tricana? Nyun pangapunten. Wong nyatanipun inggih dereng dangu Wa Dewi mapan wonten ing taman saka ngriki kok Wa Prabu. Aku kurang piye meneh? Wong wis sepurana seprene, apa sih kurang suwe? Hitungnya gue hitungan apa? Ingkang kula pikajengaken menika rak tasih dangu benjang menawi Wa Dewi Sinta sampun kelampahan ginarwa paduka Wa Prabu. Mangkir inggih purun mirsani paduka Wa Prabu to. Ning piye sajake piye? Sajake iki seneng apa ora? Inggih menawi mirunggan kalian kula Sang Dewi menika paring dawuh dhateng kula Trijata, awakmu kuwi jane iki wonge bagus kae. Apa iya neh? Inggih. Ngono kuwi. Nggih. Dasare gagah perkosa. Sembada prawiring yuda sinuyudan kabeh para kawula. Ngomong ngono kuwi. Inggih. Wah, ya. Ya, yen ngono aku ora nesu. Tak enteni sak lulute. Wah, pancen kowe pinter. Diladeni sing pinter. Yo. Ana bebungah kanggo kowe. Gandhe kowe pinter ngladeni wakmu Sinta iki. 5.000. 5.000. Yo, wis cukup kuwi. Rumah saku kokean 5.000 kuwi. Tobat. Ratu nek kaya ngono ki. Ratu apa? Cerewet ae. Aku njaluk tulung wakmu Sinta yen wis gelem sapatemon karo aku kandhanono. Sing ngerti kowe dhewe lho ya. Ngestaken dawuh. Yo tak pasrahke kowe Tricana. Wah. Wa Dewi, ana apa Trijata? Wa Prabu sampun medal kok Wa Dewi. Iya Trijata. Banget ing panaremaku dene kowe bisa mangerteni apa sing dadi karepku Trijata. Baya iki Gustining son Kusuma putri Mandili Jata dawuh ana swara kang anguwuh katone saka njaba maracoba golek ana ngendi papan dununge swara mau inggih ngestaken dawuh Dewi garwane Sang Prabu Rama kang kontap ing sakna kari atobat ana ngendi to ya apa ana nggo kanan kere ewoh son mestani kaya iki
Leng-lenging driya mangun kung kanduhan rimang Dewi ingkang nyekar kala wau jebul wanara ingkang kusika seta menika wa mengkota wanara kang kusika seta mara gage prasaja sira iku rewanda saka ngendi lan sapa kang dadi jenengmu lho inggih Kusuma Dewi kula menika wingking saking negari Pancawati abdinipun Gusti kula sinuwun Prabu Rama Wijaya nami kula pun Hanoman inggih Senggana Kusuma Dewi mengko dhisik apa ora jeneng ampiak awur-awur wong kang kekasih Raden Rama kuwi dudu ratu mugi kawuningan wiwit Sang Rama pinanggih pepundhen kula Paman Sugriwa paring pitulungan dhateng Kanjeng Paman Sugriwa lajeng Paman Sugriwa ingkang dipun biyantu dewa cacah gangsal tumunten ngiyasakaken negari kagem Gusti kula Sinuwun Prabu Rama mila samangke sampun lenggah jejer Narendra wonten negari Pancawati menika. Gusti Putri, nadyan sira wis ngaturake kang kaya mangkono, ananging aku ora bakal gampang percaya marang ujarmu mau. Yen tanpa ana bukti sira iku temen-temen kawulane Sang Rama Badra Anoman. Lho nggih, Kusuma Dewi. Dawah kaleresan nalika kula badhe dinuta sowan Sang Dewi, kula ndikaaken ngaturaken sesupe lintring temanten kunjuk dhateng Sang Dewi. Ingkang menika monggo Sang Dewi nuwun sewu keparenga mundhut saking pucuking buntut kula menika Sang Dewi. Surem-surem Dewangkara tingken lur manguswa kang leyon Watananira landu kumal kucem rahnya maratani Anoman nun kula aku njaluk mangapura ya Anoman dene wis nganti tok rewangi totoh nyawa nggonmu mrene. Pagene aku isih maido marang kowe Anoman. Mboten dados menapa labet Sang Dewi tasih nengenaken dhateng kaprayitnan. Pancen nyata sira dutane Kakang Mas Rama Legawa. Nadyamu sak ali-ali kang tumeka ana pengarepanku nanging sawetara wis bisa nambani marang rasa kangenku Anoman. Nun inggih Kusuma Dewi. Kepara dawuhipun ingkang sinuwun, nuwun sewu, sesupe kala wau ndikaaken ngagem. Menawi cekap mboten logoro tuwin sesak Sang Dewi kadawan nyerantos sinuwun Rama badhe rawuh dhateng Alengka. Saperlu mapak dhateng paduka Sang Dewi. Kanthi mawi cara menapa kemawon badhe dipun tempuh watos saged mboyong kundur paduka Sang Dyayu
Ya Anoman mara waspadakno bakal tak agem susupe iki Anoman. Miat kagunan to singsim sat sampun prapti Anoman sira wis nyumurupi dhewe ali-ali kang tak agem iki sedeng apa ora senggono. Waduh Sang Dewi, mboten dadak kula silih paningal niki. Nguningani piyambak nyoto tasih cekap sesupe ingkang paduka agem, mboten sesaktuwen mboten lugur. Ingkang menika Sang Dewi, mangke mindak ndadosaken pengajeng-ajengipun ingkang sinuwun. Kepareng kula nyuwun pamit tumunten wangsul dhateng Pancawati awit kula sampun kalajeng sagah sedinten sedalu kedah sampun ngadhep Sinuwun Prabu Rama Sang Dewi. Ya Anoman. Yen pancen mengkono sing dadi kesaguhanmu marang Kakang Mas Rama ora liwat nyangoni Raharja lan minangka tandha menawa sira wis ketemu marang aku mara gage tampan ana iki aku titip Kancing Gelung Kiai Cundha Manik mara kunjuk ana ngersane Kakang Mas Rama Legawa Anoman lan pirang ewu taun suwene aku tetep ngenteni marang rawuhe Kakang Mas Rama Anoman. Sedaya dawuh paduka badhe kula aturaken ing Sinuwun Prabu Rama Sang Dewi. Sampun nyuwun pamit saha nyuwun pangestu Kusuma Dewi. Ya Anoman. Hayu-hayu rahayune sekala lakumu Anoman. Trijata wonten dawuh Pak Dewi. Mara gage Anoman iki golekno dalan kareben tinemu slamet metune saka taman kene Trijata. Nuning ngestaken dawuh Pak Dewi. Ayo Raden Anoman. Tinimbang kowe konangan marang prajurit Ngalengka, kowe bakal tak gembol luwih dhisik. Ora digembol. Iya. Wah. Digembol nang ngendi? Tak gembol ana kembenku. Ayo. Mara enggal taman Cundha Manik, enggal tak gembol. Ya, ndang gembolan aku iki. Ngapa lho? Jadi ngapa to iki? Wah, matur nuwun. Wah, lega rasane atiku. Wong edan iki. Wong digembol kok malah sak geleme dhewe, proncalan ning jero iki ngopo? Wah. Kula nyuwun pamit. Wis entuk gawe iki. Ya jagat Dewa Bathara. Wis kasembadan aku ngadhep ngersaning Sang Dewi. Aku kudu ganti nonton sepira mungguh kekuatan Beteng Alengka. Ora ana jalaran liya mengko Jawa kudu ngrusak Taman Soko iki.
karepe dhewe. Ana munyuk salah gawe ora arek taman saka cekel rangket ilang nyawamu Barat. Munyuk kurang toto gawe kekir. Ora arek taman saka. Anggep ya apa? Ayo. Aja kowe ngalang-alangi, janji kowe ngalangi lakuku aja takon dosa. Ilang kok tincung kerap nyawamu Barat. Ing kene marganing patimu. Ayo sapa mbelani majuhi Hanoman Hayana. Dudu karepe dhewe. Ana munyuk salah gawe ngora arek taman soko. Tak senjata ranti kelawan ilang nyawamu Barat. Wah. Wah. Kelakon tak rangket katur Kanjeng Rama Dewa Jihri. Wonten dawuh Kanjeng Rama Dewa Ji. Aku krungu kabar anakku Yaksa Dewa mati. Inggih. Sing mateni wanara ingkang ulusipun Seta. Ingkang namipun Anoman. Inggih menika. Oh iki telungane sing jeneng Anoman. Bangsat elek kowe. Jit. Wonten dawuh aja suwen. Aja kesuwen. Iki kongkonane Rama. Anoman enggal dicencang sesuk diobong. Wah. Prabu Rahwana, ya. Pancen iki sing tak arep-arep. Anoman ora bakal mundur. Ayo, kroyoken. Aja maju ijen. Maju bareng aku ora sulap nyawa dia bolong. Wah, kokean cangkeme dicecak, Dik. Wah. Wah. Togok Untun dawuh mesake Raden Anoman Yoga ing ngatasi dheweke kuwi mung sak duta. Kena apa Kakang Prabu Mentala bakal mateni?
Mongko manut pernataning hukum donya kudune rak ora ngono ya, Gok. Lah iki kedahipun ngaten. Namung menapa Kang Raka niku nate to gugu aturan. Wong nuwun sewu Kang Raka niku golek menangi dhewe. Weh lah dalah, yen tumindake Kakang Mas Rahwana kaya ngono apa ora digeguyu jagat. Lah nggih niku. Mula aku mesake marang Raden Anoman. Ayo. Kanthi miling-miling aja nganti kadenangan prajurit liyane nyaketi marang bandane Raden Anoman. Monggo kula dherekaken Raden. Nuwun sewu Raden Anoman. Keparengan pangaken kula menika ngadang taruna saking Kakang Rahwana nami kula pun Gunawan Wibisana. Kula abdinipun naminipun Puntaga. Mengko gatos ingkang pundi? Wancingaken jengandika merpeki papan bebandan kula menika. Menapa jengandika badhe ngarah pejah kula sak menika? Oh, Raden Anoman, sampun klitu penampi. Kula babar pisan mboten nedya damel piyawon kaliyan jengandika Raden. Kepara kula manah welas dumateng paduka jengandika Raden. Menawa kepareng menawi bebandan jengandika kula luwari sak menika lajeng Raden Anoman tumeten kondur kemawon dhateng Pancawati. Bilih mangke wonten siku dendane Kakang Rahwana kula piyambak ingkang badhe nyangga Raden. Waduh Raden Gunawan, ngaturaken gunging panuwun awit saking sih katresnan jengandika dhateng kula. Namung nyuwun pangapunten Raden, lakar sampun kula temoho kula supados dados bandan wonten ngalengka ngriki. Kanthi kula dipun bondo menika, kula saged mangertosi urupinipun Rahwana dalah kula saged ngertos kekiyataning bala ngalengka. Ingkang menika kula matur nuwun sanget awit saking kesaenan paduka dhateng kula Raden. Namung Raden Gunawan, mboten perlu nguwatosaken dhateng badan kula sampun saged ngreksa piyambak kok Raden. Oh nggih, Raden Anoman. Namung sekedhik kula nyuwun titip rembag dhateng Raden Anoman. Mugi kaaturna dhateng Sinuwun Prabu Rama. Bilih kula sampun boten betah malih nderek Kakang Rahwana, labet tumindak saha watakipun ingkang kula babar pisan boten remen. Embok bilih kepareng kula badhe nderek suwita dhateng Sang Prabu Rama ingkang satuhu hambek sadu budi Raden. Oh nggih. Bilih kersa paduka mekaten menawi lair batos mangke kula ingkang badhe matur ingkang sinuwun. Menawi perlu mangke kula ingkang sagah nglarapaken Raden. Oh iya, matur nuwun Raden, malah kepareng enggal semingkir. Awit menika sampun wonten obor ingkang sinumet badhe kangge ngobong kula. Nyun pamit Raden. Wonten dawuh Rama, wis manjing tengah wengi Cit. Ndak dikropok bedhas elek iki. Nggih, senika Kanjeng Rama. Wis manci tengah dalu. Wis katon manghalat-halat uruping dahana kanggo bar marang Sang Anoman. Ewadene Raden Anoman ngedhapke wala mboten. Bawane Wanara masih taruna mila datanmu kamenawi tasih remen ngongaske marang kuwanenane. Nalika semana Sang Anoman griya mata aji maundri. Sanalika Triwikrama badanira dadi sak gunung, 3 gunung, 5 gunung, 7 gunung, sigra ngedom geli Sang Anoman.
Maju kabeh para wadya bolong alengka. Wis lega rasane atiku. Wis bisa gawe geseng praja alengka. Bali selak dadi pengarep-arepe Sinun Prabu Rama di. Wah! Wah! Wis lega rasane atiku. Dene aku wis bisa nggawe tenger ana kutha Ngalengka kene. Monggo isih ana siji sing kudu tak tindakake. Yaiku arep melehke selire Rahwana sing jeneng Sayempraba. Iki mung kari samben iki. Nalika aku wuta, batinku wis sumpah durung lega nek durung ngumpuli Sayempraba. Monggo bab-bab sing wigati wis rampung. Wah, iku wetune ya wis mepet men iki. Delone wis parak esuk. Piye? Alah ora butuh suwe iki. Sowan pukulun Bathara Surya iki. Apa Anoman? Sira marak ngarsa ulun banjur nyandak karo sikil ulun ki ning ngopo sajak kaya ngarep njaluk. Nun inggih. Ketingalipun paduka pukulun sampun badhe wiwit nindakaken kewajiban nglampahaken Surya. Ya bener Anoman. Sabab iki wis titiwanci jumedhule Surya mung kari kurang sedhela meneh. Mula ulun kudu ngetokke semburate abang dhisik kuluk. Nyun pangapunten, mbok inggih wonten kepareng paduka pukulun radi dipun undur sawetawis. Radi dipun tunda jumedhulipun Surya kala wau. Lho, kok aneh. Wong nyuwun kok ngundurke metune srengenge iki apa ya ana? Apa bisa? Alah mesti lho rek. Pirang menit? Arep go apa to? Arep tok go apa? Mboten ki napa-napa. Sedasa menit 10 menit inggih persajan arep mbok nggo apa badhe kula nggih manggi Sayempraba. Lah kok nemon iki ana perkara apa? Sedewa pengalaman kok takon. Lah iki badhe kula nggih nalika paduka pepanggihan kalih Eyang Mindradi. Lho. Wis aja tok bacutke wis. Aku wis tanggap. Wis ya, 10 lho ya. Nggih, sedasa ki mau sampun cekap. Kowe kula sengkake. Ya, tak turuti. Ah! Suwung ora ning bane iki ning ngendi tak titeni nggone mau kene lho jane iki disian slamet apa piye aku iki kok ya nyelintis saiki nggone iki ning ngendi ora ajeg kowe lho sapa grujak-grujuk kae sajake adus kae sisan gawe ora perlu aku ngruda peksa. Tak beradat metui. Tobat.
putih kang bali ana ing Guwa Windu. Ya pancen aku sing bali. Aku wis sumpah. Aku durung lega rasane durung melehke kowe. Ayo. Saiki mung kari milih. Aku tok ladeni apa kowe ngladeni aku? Nek kepiye to ya? Ya mung padha wae. Ah, ora sandadak kesuwen. Kene, kewirangan kowe. Sigek Raden Anoman ngutahaken ingkang dados pengangen-angene geter jroning pendhapa mancal gelas mancal piring apa enenge dipandhal purna Raden Anoman. Ini ya ora suwe. Ah. Kelakon tak incip wit biyen. Yen to aku wis kasembadan tak baleni meneh saya Prabu iki. Wah. Saya ayu saiki. Saya nyenengke. Wah, aku saguh njaga omahe aku. Sapa nyedaki tak pancal raine. Ah, bali dhewe. Anoman kang wis bali marang praja padha kanthi raharja sowan Manoman inggih pangestu paduka sinuwun wangsul kula manggih rahayu nadyanto kathah pepalang ingkang kedah kula langkungi sinuwun priye jlentrehe Anoman perkawis gancaripun mangke sanes wedal kula aturaken mbujung cekap sinuwun kula sampun kelampan pinanggih Gusti kula Raden Ayu Rekyan Sinta sesupe sampun dipun agem kepara trep sanget mboten kendho, mboten sesak kacihna bilih Raden Ayu taksih suci. Saha menika kula ngaturaken Kancing Gelung Kyai Cunda Manik saking Raden Ayu kunjuk paduka ingkang sinuwun. Anoman nyata sira satriya kang mumpuni ing saliring reh lan dadi duta kang ngrampungi ingkang mengkono muga jagat neksenana wektu iki sira ingsun pundhut putra Andanu utawa anak angkat ingsun paringi tetenger Raden Rama Handayapati seneksen jagat saisine. Sakwise sineksen jagat saisine ayo kabeh wae para warga gung sak negara Pancawati iki ingsun pundhut padha nyawijake tekad kang wigati kanggo mbrasta angkaraning jagat kang sumandang Prabu Rahwana lan kabeh pakarti ning Anoman mau kena kanggo tepa tuladaning para satriyaning praja ya labet teteken kanthi tekun tetep bakal tekan kang sinedya.